panjang muncar lir soroting peponang lir soroting peponang surempat padang kasungan pajaring purna Ilahing awikna mastu purnama sidhem mastu silat meriwang jagat karana siran tandha kawisesaning bisana sono sinawung langen wilapa estu masel stantu lampahing buddha jinantur tutur katula tetela-tela dulat mrih pales dieng praja Windur sita ngupama paraming niskara gyutumyeng jaman purwa winardita mengleleta mangya tekawasaning gupita mangyun perlambang matumpa-tumpa panggung sang murweng kata Kang winurweng gupita ngengkae padidasa purwa Eka wilangan sawijadi marang linwih dasa wilangan 10 purwaraning kawitan Senadyan to upaya praja 1000 tan atus sadasa 100 tan bisa ngaturaken kalih Ingin patut kinalya purwaning kandha kacarita adeging praja Ndwarawati ya negara Ndwaraka Ing Uskaluka yen to kraton Ndwarawati panjang punjung pasir paukir jinawi gemaripah Tata Karta Raharja Panjang wis ngarani dawa punjung dhuwur upama cinengkala sepira dawaning kraton lan dhuwur negari. Ora liya kejaba mung dawa puncarane dhuwur wibawane dawa jajane dhuwur kawekasane. Padang obore dhuwur kukuse. Pasir paukir pasir samudra ukir gunung tata rakiting praja. Mengkraken pagungan ngananaken wana twin pasabinan ngiringaken benawi saha pategalan ngayunaken bandaran ingkang langkungaken senadyan to akeh titah ing jawata kang sinangga marang pertiwi kasungan dening akasa kapiting samudra perupakaning praja yekitan wenten kang padha marang kraton Ndwarawati akeh para kawula ingkang anggone raras. Ing ajeng wis kacarita yen to negara ketingal jinawila tulus kang sarwa tinandur dadi mapan siti ketumpangan warip apa ingkang tinancepaken bisa tuwuh ijo riyo-riyo awit sangka prigring para kawula kang sami among tani bisa anjalari murah sandang lan pangan
dadi tepa tuladaning para kawula-kawula mancanegari. Werdine gemalang kuning para sudagar layar para nangkoda. Rinten pantara dalah bedatan wonten kendhati tangsal mintiri saking Praja Ndrawati dumugi Mancanegari. Nganti bisa sambung dedagangan marang para kawula Mancapraja. Ewa semono datan wonten sambikala ing margi ketingal anglur selur yayah kilining tirta Jalantara. Ari panyandra para kawula ing sami mapan wonten ing kukuban negara Ndrawati. Kawistara jejel hapepet aducuke tepung taritis. Senadyan to papan ingkang wiyar dinulu ketingal rupa awit saking para kawula nganti trep katon jejel uyul-uyulan. Ewa semono datan wonten para kawula kang rumasa kacingkrangan gesang ro mracenane Kalamun Agung Dananing Nata. Nganti akeh para kawula-kawula Mancanegari ingkang sami nderek gesang senadyan to pambekane katon Papa Sodra Wulandara. Satemah bisa mulya jati-jati katemahan mulya. Karta katandha para kawula ing sang nyara mening raja kaya maesa lembu kambangan ayam kuda mendha sak pinunggalane. Datan wonten kang cincangan saha mbuyana kang kinandhang. Yen to rina samya tata gelar dhateng pangunan yen to wangsul wonten papan ura dewi-dewi ketingal nggir sowang-sowangan. Prandini kalis ing Durjana tebih dhateng Paramuka cinaketaken marang Karaharjan. Senadyan to akeh kawulanitan wonten kang remen tumindak cecing lan pasulayan, antut runtut rukun ngangkat tata karyaning praja. Nganti akeh para penjajah saka Mancanegari kang sami iring sanalika mundur glanggang Colombayu. Kakundhangake yen to kraton Ndrawati satru mara satumati jalma mara keplayu. Kukila miber ngungkuli kraton jungkel kapisanan plak kamidra luntak ludira sirna margalayu. Lakuning mega piniak lakuning barat mangemper senadyan to mandura kang ado manglung trak samya tumyung. Awit kapraban marang dewi panguwasaning praja. Nganti akeh para raja maharaja tin para ratu maharatu kang sawis sungkem tanpa karana ginebaging Pancakara. Saben kala mangsane ngaturake pundhutaning ratu peni-peni raja peni guru bakal guru dadi.
praping tata gelar ngaturaken pisungsum menggahing batos yakti kalamun kayun marang puyang ing kautaman. Awit kuwi kaluka yen to Nalendra Ndrawati ambek adil Palamarta lega donya lila ing brana. Ya kena sinebataken Ratu Berbudi Bawa Laksana. Suka paring dana angge ganjar saben dina paribasan paring sandang tiyang kemaratan paring pangan tiyang kaluwen. Paring tudung tiyang kepanasan paring payung tiyang kudanan paring teken yen ana wong mlaku kalunyon. Netepi marang darmaning sakra dasar Nalendra traingan dana tapa panuksmaning Bathara wicaksana ngerti saduri winarah. Gegaduhan pusaka Triprakara ingkang minangka sifat kandeling tumitah ana Marcapada. Yen to kacarita dasa namaning ratu dasa wilangan 10 nama wardini kekasih menang den ucapna ingkang Sinuwata Ndrawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Alimurti Sasra Sumpena ya Prabu Padmanabaya Sang Danardana. Lenggah dampar kencana lemek kasur babut pramudani ngagem tirta jebat pasturi. Sinauran Gandawida katiping samirana katon mangambar dumugi pagelaran Jawi. Ngrasa keprabon dalem ingkang sinuwun ngagem kutha Kencana jambang masusu 3. Kinancing Garuda Marpi wa Garuda Mungkur sang-sang naga marang Sang Tartasinangga Prabangkara. Sumping suring pati uncen-uncen tiba njojo ulur-ulur Nagaraja. Gelang kelabau kang sarwa bebingran atas wara kampuh cinepok rinendo tinawuncal masjid ping. Lancingan Cindi Puspita sinjang semen lumit cinautan Badung Giwangkara. Nganggar pusaka dung Kanjeng Ki Agam dedel tinatah tinatur nggo nunggak mendak mata kitiran gonjo dinaben-aben manis. Prangga ladrang kayu timo kandhalan kumalut netes kencana kena. Kasurutan marang Mang Pratangga patinggal biar pating celorot. Menggerakan Polabi Bedaya Srimi manggung cati pepengitan Joko paloro-loro.
Ingkang sami ngampil putraning Pasuwanan banyak dalam sawunggali warga walipala badakan di Kencana Kacumas. Rikala semana ketingal ning pindha Jaladri neng Kadiarga. Mulat marang para kawula kang nuju wonten Pasuwanan senadyan akeh para narapraja prandhitan wenten kang kepareng ngabiyantara. Kejaba ingkang putra satriya Paranggaruda Raden Samba Wisnubrata. Sumengkeming Pasuwanan suku Jaja teken janggut ngapuran Cangastanira. Duk rikala semana andhiraken marang utusan sangka negara Ngamarta anglarapaken Pisuwanira ingkang rayi. Satriya pringgondani Raden Gatotkaca ya Raden Kacanegara. Sinawang sangwing palenggan agung rupepe yayah sata manggih Rama. Raden Gatotkaca lenggah jajar marang Sentana Ndrawati. Satriya Garbaruti Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Ya Raden Wresniwira Bima Punting ya Tambak Yuda. Tanapi paseban urusan Nindya Mantri muka pangarsa ngrangka dalem ing Ndrawati. Rekyana Patih Udawa. Ingkang kinanggenang ngatur marang pasebaning para narapraja. Sumangga ampun kesupen like, komen, Nayaka tumenggung Mantri Bupati Wedana Panewu Demang Lurah Begal sak pinunggalane apa dene para abdi dalem jajar kuwin para abdi dalem magangan. Sirtan wenten kang samya sabawa. Roning waringin Buya Bamaruta datal lumampah. Swaraning para abdi gemblak gending kemasan ngesam tumandang damel. Rinten Pantara dalu ketingal pating jrengleng pating crengkling. Ewa semono murwane asring Pisuwanan kraton ing Dwarawaka. Wus tumeka titiwan singkang sinuwun arsa medhar sabda. Ingkang kinarep tandhane song-song gilap kabeh minggah setinggil binaturata. Amurwani kageting para narapraja ing wonten paseban jausan nalika ngangsek nggene samya marak sowan. Burging Pasuwanan kaya gabah den interi. Desuk ringin kurung pinyacak suci mepet balurti. Umyang gumurus laning para wadyabala yen to kapiyarsa yayah negara kebon paramuka parang pamuk sangka moncor gari kanca jajari kanca ndodhok wis maju sak.
Budi Bawa Laksana Aku ngenya paring dono angge ganjar saben dina Sritina ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyono Miang Panjrasarwa renggeng manik nara wata Ubra Prabanya sumirat kenyaring tejo liwaran lir kilat sisiring ngedate wimbo kekondomre mingeng katyuping maruta mando separan mangambar kungas
Bathara sedeng siniwa Maha Sri Bathara Kresna Prastisting dampar kencana asri rengganing busana kinontrang kontrang sang rekna Yaya Hyang Wisnu Bathara siniwa ing tinju maya Nalendra rum ngandika Nalendra rum ngandika niwang sukmana kang linuwih hung bawana langgeng sinunggi tatana ora sawise prayoga piswan surana ngarsaning sun padha kanthi raharja jeneng sira maraksuwana ana ngarsaning sun kula ing pringgondani nuwun tampi tangke kalih pangandika dalem Kanjeng Wa ingkang rumentah dhateng ingkang putra dasar kula nuwun nampi pangestu dalem Kanjeng Wa kados boten kirang setunggal menapa biswanipun ingkang putra kejawi saking menika kepareng ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ing ngandhap padha mawantu-wantu nuwun ingsun tampa tangan lur jeneng sira ngaturake sungkem ana ngarsaning sun ora liwat lumunturing pangastuti tampan ana kula cancang puceng wene mugi mesipa sranduning badan mawah ana bawa laksana atmajaning sun nggih kaki Prabu Gatotkaca Samba nuwun wonten paring adhawuh Kanjeng Rama aja ngenti katalupen jeneng sira enggal angacarani marang kadang sira muda ingkang nembi maraksuwan ana ngarsaning sun kula nuwun ngestakaken dawuh sawise prayoga piswan sira ngarsa dalem Kanjeng Rama padha kanthi harja Yayi Prabu Anom Pringgondani kula tampi tangke kalih Kang Mas Wisnu Brata paring perbagi dhateng ingkang rayi nampi pangestunipun Kang Mas kados mboten kirang setunggal menapa sungkeming pangabekti kunjuk ngandhap padha mawantu-wantu tak tampa kanthi bungah tak petelangke ana dada kendela padha-padha kula nri senajan pun bapa semantun ginggir ngaturaken perbagi panakrama anggir pringgondani lunampi pangestunipun pamaninggar Boruci kados boten kirang setunggal menapa biswanipun ing putra wonten Abiyantara syukur binagi sewu ingkang bapa ngaturaken perbagi panakrama nggih Siwapati Udawa tak tampa kanthi bungah suka perbagi marang piswanku nampa pangestu kaya ora ana alangan swiji apa syukur binagi sewu Kakang Patih Udawa nuwun pepak kabeh Purnara Praja kang padha ngadhep ana ngarsaning sun nonri engetipun Kang Abdi sedaya para Narapraja boten wonten ing nglirawaken dawuh timbal dalem sampun ngabiyantara wonten piswanan tansah cumadung jauh malah kathah para kawula dalem dedak merang Siti Sewu. Inggih sami ngaturaken bulu bekti miwah glondhong pangarep-arep. Nuwun.
syukur binagi sewu. Sawise prayoga pisuan sura ngarsaning ingsun sak pandurat animbulake kagiat kaduru kawkasan. Katitik pisuan sura kang anyala wadi kang kinarya tandha buktine larut cayaning ro bindi tingaliro paran darunane jeneng sira maraswana ngarsaning ingsun apa pancen dinuta marang para kadang apa merga seka kersa sira pribadi paran enggal aturna purwa madya wusana kulup kaki Prabu. Nuwun sewu kalepatanipun ingkang putra nyuwun gungi samudra wangsami. Kalepatan kula ing pisan sowan tanpa cecala ing kaping kalih mbok bilih. Wonten tumpangsuh aturipun ingkang putra wonten ngabiyantara. Ala becik ben luput tinggal matura kanthi prasaja ingsun midhangetake kanthi wijang satala-tala. Nun. Pisuan kula ing pisan ngaturaken pabekti ing angka kalih. Katemto lampak kula piyambak mboten pisan nanging dapur kautus dumateng sedaya para pepunden ing Ngamarta. Tinanggenah angaturaken sungkem wonten ngabiyantara dalem Kanjeng Prabu. Tak tampa tanluru tak petelake ana dada kendela padha-padha. Sungkeming para kadang-kadang isun Pandhawa mapan Usrada sawetara lama datan pinanggiya kula nundri. Ingkang pungkasan ngaturaken kauningan biswanipun ingkang putra dasat kula wonten ngarsa dalem Kanjeng ngaturaken raja duta penglawung. Raja iku kena diarani Nalendra. Duta utusan penglawung pepati ana raja pati apa ing kukuban negara Ngendraprastha. Yen sedaya para kadang pun para pepunden kula mboten wonten rubeda. Namung kawula-kawula ing Ngamarta ing wedal samangke kadi dinampi sisih dukaning jawata ingkang linangkung. Karana kathah para kawula ing sami nandhang sakit dumugining kaperloyo. Sakit enjing sonten tiwas, sakit sonten enjing sampun ngemasi kaperloyo. Masaweneh wonten ing samya bidutama kalian para ruwangipun menapa dene kalian para keluarganipun kados dene kapanjalman dening lampahing jajalanak sumuing praja Ngamarta ing mekaten niku nimbulaken sungkawanipun para pepunden. Miturut saking ngendika dalem Kanjeng mboten sanes kejawen dalem Kanjeng Prabu. Ingin saged angentasi damel kepareng anggrawi wonten saklebeting pepanggihan praja Ngamarta dinten menika. Leng-leng ramyang kang driya liriwang Candra katawengan sumuing tias katuridan limut kapiyataning rucit remrem driya manawa kekunging yuang wisesa Niwang Sukmana kalinuwih atmajaning Sun ngirik
Kula Kaki Prabu nuwun wonten paring pangendika ora bakal mukal kahanan Guru Ngamarta kang kaya mengkono katitik ana jroning pusaka kaca paisan. Pancen iki ana rubeda ingkang manjing ana kraton Ngamarta nanging agi wae nempuh marang para kawulan. Malah yen to kurang kapraitnane bisa kelakon ngancam marang sirnaning para kadang ingsun ing Ngamarta. Awit sangka lakuning jajalanak ing bakal manjing ing kraton Ngamarta. Ora liya kejaba sangka pakartining angkara murka ingkang besok akhir tembe bakal dadi kliliping para kadang Pandhawa. Sidhem jroning pasowanan Wadyagung tanpa sabawa Kapraban Sang Nalendra Tama mangun kaonengan lir wuwu sing duka cipta berbudi mandana raras yen mekaten bebaya ingkang manjing wonten ing kukuban negari Ngamarta menika boten saking keparing jawata nanging saking pirantos sak sami-sami. Yen tan cidra dawing jawata kang isun tampa keparanta iku saka guna pirantining liyang ingkang kono ngeculake marang daru beksi kanthi lakuning para jim setan priprayangan. Lajeng anggenipun badhe nolak kados pundi? Panolake yen to mbuya Kakang Semar pribadi ingkang nolak tak kira bakal kelakon. Lha apa Kakang Semar ditimbali rikala semanten utusan kadang kula Dimas Abimanyu. Wis to nggih luwih prayoga. Jeneng sira metu njaba. Ingsun paringake budal sangka ing Praja Ndrawati, ingsun paringi kanthi pamanira Dimas Setyaki. Sawise ingsun pamit marang kabeh para garwa lumaut ing kraton Ngamarta sawetara ingsun bakal ngeningake cipta munggah ing sanggar planggatan. Yen ngaten tindakipun Prabu kaliyan lumiyatipun ing putra sedaya sewang-sewangan mengkono. Malah kanthi lantaran iki jeneng sira bisa analiti marang lakuning daru beksi. Dri. Nyun pangestu keparing putra bidal samenika sing ati-ati Dimas Setyaki tak paringake kantinen putramu Gatotkaca. Kula nuwun ngestakaken dawuh keparing nyun pamit. Anyarengi tindakipun juga kula pringgondani sing ati-ati Dimas. Kakang Udawa budalno kabeh para wadyabala ingkang sebagian tunggu negara kang sebagian isun paringake anjampangi lumiyati putrane isun pringgondani tekan jabaning rangkah negara Ndrawati nonri nyuwun pangestu dalem Kanjeng Sinur kepareng medal Jawi ndheraken ingkang putra sugeng rayi Raden Setyaki sing prayitna ngati-ati.
remajaning Sun Nger Wisnubrata nuwun wonten paring adhawuh Kanjeng Rama. Sak pungkuring sun sanging Praja Ndrawati jeneng sira ingsun pasrahe tunggu negara mangsa Budawa. Anggon sira nyekel pangwasa mung pama-dipama aja nganti tumpang suh pangaturing praja. Kula nuwun ngestaken dawuh timbang dalem Kanjeng Diwaji. Lajeng kundur dalem Kanjeng Rama benjang menapa. Ora pati-pati kundur yen durung bisa tata tentrem negara ing Indraprastha. Kula nonton. Wis paripurna pangandika dalem ingkang sinuwun marang putra Raden Wisnubrata. Esti manah arsa kundur ngedaton. Jelek sanga ing palenggan ngagem gamparan gading tindak manengen ginarbek para abdi bedaya. Sinawang sangka Mandrawa mantra-mantra titahing Bathara yayah Jawata ingkang cundhuk puspita puspawarna.
kundur ngedaton ingkang sinuwun nata Ndarawati. Kundur yayamangku duka wonten ing Brajanala. Praba Suyasa saha Sri Penganti Lestantun Genya Saksana. Jumangkaing kori Dana Pertapa. Yen to kacarita genging gapura Dana Pertapa sak gunung anakan. During kliwet pucang lawan tirisan ingkang kinarya adeg-adeg wesi balitung sirah Purwosari nyamating gapura pinaryan inten bumi sak kambil katut tabone gedene. Yen dalu pindha rina yen rina rebut sorot maring Wang Pratanggapati tetebeng kanan saha kiring pinarian gambar manika-nika mawarna-warna kang isining gambar anang semaken ing penggalih. Pintuning gapura pinarian gambar jalu kelawan wanita ingkang rinupaka Yayah Bathara Kumajaya Twin Bathari Kumorati. Yen to pintu minep kaedya manten pinanggihaken yen menga Yayah Bedang soang-soangan. Kanan ing pintu pinargan rasa gupala Raca Singaling Watu Gupala Gandharwa Sela kang rinupaka Ruta Danyawa. Sinawang Sangka Mandharwa Yayah Cikara Bala Balupata kang diranggenah tenggo pintu Slemanangkep. Undak-undakan jerambahake bang jejubinan. Mergi terus sing gedaton sinebaran Nilapakaja Nila Cendani. Sinampar para bedhaya sinawang sangka mandhra pating galebyar pating celorot. Sinigeg genti kang winarsita kondur dalem ingkang sinuwun sigra kapapak marang para garwa. Ginanding asta samya tata lenggah denayak para bedhaya sinawang sangka mandhra pindha dewa kairing para widodari. Samya tata lenggah jarwa jinarwanan dumunung ing Panci Bujana. Panci papan bujana dar lenggah srekembul dar ananging datan eca dar datan eca ngunjuk. Awit ing penggalih kengetan duk rikala nampi aturipun ingkang putra Raden Gatutkaca. Kalipur jroning nala murih sirna sungkawaning tias prandini. Amrisane para abdilangan bedhaya ajar srimpi ajar bedhaya datan bisa mendha sungkawanan malah ketingal makantil-kantil ana pepadoning panektra pasuryaning para kadang Pandhawa. Para abdi enggal pinaringan dawuh wangsul wonten papan rasa wangsul saksana. Utusan para abdi kinenyasaken dupana ratus arsa nyarekaken busana wonten ing Panci Busana. Gumanti keprabon kapanditan kang sarwasita. Utusanira ingkang sinuwun sumawis sigra manjing sanggar planggatan padha saralika ngringaken ciptaning penggalih. Wonten ing pamujan ingkang sinuwun
nampi gaiping Jawata mambet gondo kang amis bacin. Mracinani kalamun datan katari mungkin ngeningaken cipta. Tedak sangka pamujan nyarekaken kepraboning pandhita ngagem keprabon kaprajuritan. Miyos pungkuran tumenga ing gagana tumingal srating punang percikaing tejo. Saknalika kaget kadur kaukasan ingkang Sinuwunata Ndarawati. Tresna sinayeng manggelung mangruk mining risang Cakra Baskara kumitiraning asta ngelingana doaning telenging gua Pancatnyana. Rikala semana ingkang sinuwun tumunging gagana prisa punang percikan tejo. Ing wilangane tejo gurita gunti tejo subraswarna tunggeng maya tejo darpasura. Gurnita tejaning satriya gurniti tejaning wanita. Subra tejaning banyu swarna tejaning dewa tunggeng maya tejane pendhita tapa darpasura tejane wong pranggedhi. Sedaya punang percikan tejo kakedepaken mungsa juga tejo Darpasura ing kakedepaken ora ilang malah saya wuwuh gedhe selawun-lawun. Ing batos us angudarasa apa iki sasmitaning para kadang Pandhawa nggone katrajang dening bebaya jim. Watak Nata Ndarawati sigra sedakep salugu tunggal angesti marang panguwasaning Wisnu. Panetra mandeng pucahing Gunung Tursina neka lidah kapadalaken ing palenggan suci. Mupus Pancandrane langesti marang Tribawana nutup baban Nawa Wiwara. Estri manah arsa pasang giri senadyan ta ana teja Darpasura. Yen ta digrayang bisa lebur papan tanpa dani dadatan bebayani. Nayen luput panggrayange sisip sembiri bakal bubrah angkane para kadang Pandhawa. Angesti panguwasaning dewa nampak Bantala gayung akasa nlusup mega malang bablas saksana wong agung Ndarawati.
Kordos rumah pangga katekaping Prawandawa sumaping babarisan ronanggono gawe gelar Paman kula nggih dawuh dalem Kanjeng Prabu kula kaliyan paman supados ngrumiyin sowang-sowangan anggenipun lumaksana pengangkah kula panjenengan supados sinambi angupaya lampahing telik sandipaya minggumun kula menika para kadang Pandhawa menika saben-saben temtu manggih prihatos mboten wantun rak para kadang ingkang dipun terak malah para kawula ing dados pangorbanan ngantos sami bitutama kalian tangga tepalih kalian keluarga nggih niku sing jenenge lakuning jajalanak karo keluarga bisa kelakon yen kanggonan jajalanak dadi pecah belah karo rombongan iso uga dadi pecah belah mulane kula niki saniki tibane tiba meneng awit mboten wani usul napa-napa mangke matur mriko ya kleru matur mriki ya kleru dadi parang cucuan mongko kula ngrumangsani namung patih iya panjen mengkono Siwapati itu mila sakmenika kantun monggo mawon isinipun menika sumber-sumbering angkara murka menika dhateng pundi sing cok gelem adu karo kanca adu sedulur ngaten menika kedah dipun triti mongko panjenenganipun Gusti Natagung Amarta piyambak badhe tedhak budidaya murid tata tentrimpun boten wentala utawi boten tegel piyambakipun cok ora tegelan prajurit pirang-pirang nggih pun manut mawon prajurit sing jane mlebu ora mlebu ya wis kena sing jane ora menyang dadi menyang ya wis kena dadi kewetan wonten mriku menika Gusti Natagung Amarta iya panjen mengkono yen gumun kula sujakna menika kok ya para senopati menika werna-werna Angger Gatotkaca saged ngambat Jimantara. Angger Antarja ambles bumi, Raden Sencaki wonten daratan, Raden Antasena wonten ing samudra. Untungipun kok saged werni-werni. Sing cilaka niku kula niki. Mabur ora iso, ambles ora iso, dadi mogok isane nggih ngeten niki dadi. Gerong mboten iso.
Ajeng pripun-pripun mboten saged ajeng kepripun malih. Lah iya padane kados rombongan kaya kula cilaka kula nenten mriki. Kowe ngerbapa Udawa mboten cilaka. Bisa kula dol saknalika. Mulane dadi patih kisah sosok ki sing mumpuni. Pun kadung kasep. Yen bisa kuwi kudu ngesuwi. Awit prajurit Ndrawati kuwi ya akeh ing Ngamban Jimantara ya ana mongko patihe kowe yen nganti kowe rasa mumpuni. Desa nek nganti dilelene dadi patih apa ora? Ah, tekate yang ngerti. Aja dilereni kok angger menyang terus. Padha mawon kok malas. Sak kepenake. Paman kula nggih. Kula badhe medal Jimantara paman Sencaki medal Padaratan. Ah niki rak jenenge andum gawe to niki. Yen ngaten kula kantun nderek waton ketingal layanganipun badhe kula sarengi. Namung wonten ngandhap kaya wonten nginggir. Monggo paman sesarengan. Kakang Udawa tut wuri lakuku kula dhereke monggo.